Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala al-ardha firasha was-samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidzah, para sesepuh, pinisepuh, tokoh masyarakat, bapak-bapak RT, RW kang sampun samiya hadir, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun wulan Rajab durung tekang genah, tapi masyarakat Grand AWN wis ngulu Rajabane. Alhamdulillah. Muga-mugia niki nandakaken semangate kula lan panjenengan sami ing dalem jalanaken perintah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Rajab sadina maning jatuh hari Senin ya, tapi kula lan panjenengan sami malam sinene wis ngulu Rajaban. Alhamdulillah. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya tercatat dados menusa-menusa kang dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Karena budaya kehidupan kula lan panjenengan sami setiap ada peristiwa besar selalu dieling-eling dening kula lan panjenengan sami ya, meskipun ini menjadi sebuah kontroversi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Ada yang setuju anane rajaban, muludan, tapi ada juga pihak lain yang menyatakan itu tidak boleh. Ya wis ongko-ongko bae kun mah. Ya sing rajaban ya ongko-ongko rajaban, sing beli gelem rajaban ya pujareng kono. Tapi yang jelas kula lan panjenengan sami kumpul, kula lan panjenengan sami bebarengan, inggih punika kula lan panjenengan sami bareng-bareng belajar, karena sanalikane kula lan panjenengan sami akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai manusia yang baik. Itu awal-awalnya Allah memberikan peluang, awal-awalnya Allah memberikan sebuah rasa senang kula lan panjenengan sami anggone belajar ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Nalikane manusia dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjadi baik, awal yang pertama kali dibuka adalah orang itu senang menuntut ilmu, orang itu gemar menuntut ilmu. Alhamdulillah. Baginda jagate udan angin tambah mati lampu, lempeng rada mana banjiran, kula puter balik maning ya. Tapi kula lan panjenengan sami dengan penuh kesemangatan kula lan panjenengan sami bareng-bareng belajar ilmu ne Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena agama Allah Subhanahu wa ta'ala, agama Islam puniki adalah agama yang paling lengkap, agama yang paling tua. Kula lan panjenengan sami agamane Islam awit zamane Nabiullah Adam alaihi salam. Jadi Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku beli nggawa agama anyar, tapi nutugaken agamane nabi-nabi sedurunge aja dianjing masjid ora dadi suarane. Ya, jadi kula lan panjenengan sami dalam kehidupan kula lan panjenengan sami Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku boten bakta agama kang anyar, tapi melanjutkan agama sadurunge nabi-nabine. Sing awit zamane Nabiullah Adam alaihi salam, terus disempurnakan masuk zamane Nabiullah Idris alaihi salam, terus sampai Nabi Nuh, terus sampai tekang Nabi akhir zaman, sehingga ndadekaken kula lan panjenengan sami Islam menjadi agama yang sempurna di dalam kehidupan. Tapi ning akhir-akhir zaman kian, kesempurnaan Islam itu justru dijadikan sebuah perdebatan di dalam kehidupan. Makanya kula lan panjenengan sami terus belajar supaya apa? Supaya kula lan panjenengan sami aja nukaraken dalam bab ibadah, kula lan panjenengan sami aja gegeraken dalam perbedaan kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena memang perbedaan itu disengaja oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika adanya perbedaan, di situ adanya persaingan. Ketika adanya sebuah persaingan, di situ adanya sebuah pergesekan dan adanya sebuah pergerakan ing dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Makanya ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sebuah pendidikan terhadap Rasul itu sendiri, dipertemukan dengan nabi-nabi sebelumnya, bahwa beban yang diberikan kepada Rasulullah itu tidak jauh beda dengan beban-beban para nabi yang dulu dibebankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalikane Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam banget mencintai umatnya, bahkan tidak menghendaki umatnya ini masuk neraka. Nabi Muhammad ki pengene umatnya ki manjing suarga kabeh, sampai Kanjeng Nabi tetangisan, "Gusti, lamun bisa ma umat isun ki manjing suarga kabeh." Maka ning kono Kanjeng Nabi dibuka dening Allah Subhanahu wa Taala, katon kabeh ndeleng umate. Begitu katon deleng umate, ya Kanjeng Nabi nega kedren, ndlongok lah. Ya iya, isun pengen umat isun manjing suarga kabeh, waya dongol umate karepe dewek. Akhirnya Kanjeng Nabi begitu ndeleng umate, dikongkon sembayang beli gelem sembayang, dikongkon sedekah ya ora sedekah, malah senenge maksiat lah. Akhirnya Kanjeng Nabi kan mundur, "Ya Allah, ya iya ya, lamun umat isun manjing suarga kabeh, berarti isun beli ngregani perintah sampeyan. Sampeyan yang ngongkon, sampeyan yang merintah, umat isun beli gelem jalanaken, jadi ya beli pantes manjing suarga. Lamun ngotot, berarti isun ora ngormati perintah sampeyan. Tapi lamun umat isun manjing neraka, ya priwen-priwen gak umat isun kunku," jare Kanjeng Nabi. Makanya ning peristiwa Isra Mi'raj, Nabi Muhammad dipertemukan dengan Nabiullah Adam alaihi salam. Loh, kenapa? Apa Muhammad ning kono masih ditangisi ki nembe umat? Maksudnya bahkan Nabi Adam sing ditangisi dudu umat siapa? Anak putune dewek. Makanya ning langit pertama Kanjeng Nabi ketemu karo Nabi Adam. Iki Nabi Adam bakal ngelirik nengen gemuyu, bakal ngelirik ngiwe nangis. Nabi Muhammad takon ning Jibril, "Kenapa kun Kubril?" Muhammad ketika Adam iku ngelirik ning sebelah tengen, iku lagi ndeleng anak putune kang manjing suarga. Tapi nalikane Nabiullah Adam alaihissalam ngelirik sebelah kiwe, berarti lagi ndeleng anak putune manjing neraka. Maksudnya betapa beratnya Nabi Adam, sing manjing suarga ya anak putune, sing manjing neraka anak putune. Serog sampeyan kang dadi wong tua, sijine anaknya kejeblos, sijine anaknya nanjak, berak beli ya keder beraki. Jadi beban yang ada pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ya ternyata masih berat kebebanan Nabi Adam. Nabi Muhammad umat, Nabi Adam anak putu dewek. Makanya perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah sebuah pelajaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk apa? Untuk menyamakan visi dan misi dari awal sampai tekang akhir akhir zaman. Makanya dipertemukan dengan para nabi-nabi ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bahkan yang Quran kan singkat, global bae, subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil. Aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ya, tapi bahkan ing kitab mah dijelasaken. Ya, langit pertama ketemu karo Nabi Adam, ning langit keloro ketemu karo Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa ne karo Nabi siapa? Nabi Yahya alaihi salam. Koning langit ketelu ketemu karo Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Ning kitab apa aja kang yonggal sore Jumat diwaca ning Barzanji ka, summa usriya bijasadihi yaqdhatan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa warihabihil qudsiyah. Summa usriya, nuli diisrakan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lailan ale waktu bengi, yaqdhatan dalam kondisi sajar, bijasadihi kelawan jasadi sing di saking Masjidil Haram kang ana ning Mekah ilal Masjidil Aqsa kang ana ning Palestina dalam jangka waktu satu malam. Lah, kok bisa? Baka Gusti Allah malaka sing beli bisa ku. Bisa kabeh. Pun maning nembe Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, sing Masjidil Aqsa munggah nanjak Sidratul Muntaha mustawa sampai tekan ngadep dengarsane Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah yang berkehendak, tidak ada yang tidak mungkin. Nah, makanya dalam kehidupan kula lan panjenengan sami juga aja nemen-nemen maksa ning Gusti Allah ku. Da bakal Gusti Allah ku karepe dhewe. Kita ngomong Gusti Allah karepe dhewe salah maning konene iki. Hasan Wahyudin Paduan bae bakal ngomong ku Gusti Allah karepe dhewe. Lah, bakal beli karepe dhewe, emang karepe siapa? Emang ana sing bisa maksa-maksa Gusti Allah? Lebe sa Gusti Allah mas karepe dewek jare udan grebjeg arep pengajian arepan beli. Iya ya, Gusti Allah jar. Lah ya iya, wayahe pengajian udan gede lagi, winginane organ laka udan laka angin. Ya itu masalah Gusti Allah karepe dewek. Oh, berarti dongane kita basah itu urusan donga basah. Loh, udah kenapa? Ya kan kekasih Allah itu doanya diijabah, jare siapa? Apa bakal wong-wong donga Allahumma nya, Allahumma nya itu lagi dimelasi Gusti Allah durung tentu bisa jadi Gusti Allah segit neleng rai kun. Loh, lah kok bisa? Ya serok bae sampean. Ana wong amin ning ngarepan omah genjerang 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 genjerang, bocah blesak nembange blenak, disuwe-suwe tak gak diupahi. Disuwe-suwe tak gak diupahi. Gak gede maksudnya apa? Nyingkira pegel ndeleng sirake. Jadi bisa jadi orang yang doanya selalu diijabah ya kenapa? Wis putek Gusti Allah ndeleng bocah kono kuwi, wis cek mana ngaliyah. Tapi bisa jadi yang doanya hari ini tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, karena cinta Allah Subhanahu wa taala. Makanya selalu ada dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Ya, jadi cek berarti kula lan panjenengan sami belajar tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad, jari Nabi Muhammad wis dikenalaken sampai tekang pugas. Nu kita mendeleng kekuasaane Gusti Allah bae subhanallah. Kongkon kanda kalimat Rahman Rahim kandane meng syadidul iqab terus. Ya iya, dalam kehidupan kula lan panjenengan sami kan sering kali ngandakaken Gusti Allah ku kejam, Gusti Allah syadidul iqab, ki neraka, mekene neraka, bakal kanda neraka ki aja karo wong Islam. Bakal karo wong Islam, bakal karo wong Islam kandakaken suwarga sebagai basyiron. Lah kalau nadiron yang kok karo golongan sing sebelah. Karena kalau sesama umat Islam kita bicara tentang basyiron, ini Allah Rahman, ini Allah Rahim. Tapi Rahman Rahim ya Allah kenapa menurunkan bencana? Kenapa ada tsunami? Kenapa ada gempa bumi? Karena kamu melihatnya itu dari sisi bencana. Hanya dari satu pandang sudutnya. Tapi kalau kita lihat semuanya, itu adalah bentuk Rahman Rahim Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya musibah aja Rahman Rahim, ya iya. Musibah, musibah sote bagi wong Cianjur sing kenang gempa. Musibah sote jare wong Aceh sing kenang tsunami. Tapi bakal jare pabrik Indomie. Blai ta rezeki. Rezeki. Ya iya, akhirnya banjir. Banjir coba berarti ya kalau kita melihatnya dari satu sisi engkau akan mengetahui Allah itu kejam, tapi ketika semua sisi kita lihat betapa hebatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu sisi katone ngudunaken rezeki, tapi di sisi yang lainnya memberikan kehidupan kepada orang lain. Kita metu nggawa motor dongol dalan gede samber truk, motor yang gelimpang kitanya kecetit, waduh je blai ya blai sote jari ning kono sing tiba jari dukun urut merejeki kin. Iya kan, jare tukang urutnya kian rejeki, jare bengkel motor rejeki. Jadi Gusti Allah waktu kun ku ngudunakan rejeki kita ngudunakan blai. Nggak makan ya ketika kula lan panjenengan sami melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala hanya dari satu sisi, engkau hanya akan menemukan kekejaman Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika dari berbagai macam sudut kita perhatikan, maka selalu ada kebaikan-kebaikan yang Allah berikan dalam kehidupan manusia. Cuma manusia sekarang kan senangnya dalam satu sudut pandang itu, nggak mau dialihkan ke sudut yang lainnya. Begitu kanda sembayang kandane ganjaran, iya kan, wasing diubak-ubak ganjaran. Akhirnya iya, apa yang terjadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami, ada penyempitan makna, ada penyempitan arti, ada penyempitan di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Masjid yang dulunya dijadikan sebagai momen kehidupan kula lan panjenengan sami, sebagai tempat perkumpulan, hari ini diperkecil kehidupan masjid itu. Dipai tulisan dilarang tidur di dalam masjid. Akhirnya masjid dikunci, anak jam bukae pisan. Ya iya, bakal beli wayai sembayang dikunci rapat. Wes masjid, subhanallah. Semakin menekakan, semakin dipersempit kehidupan kula lan panjenengan sami. Sudut pandang Islamnya juga semakin hari semakin dipersempit. Ketika ada orang yang mempunyai pemikiran rada luas tentang Islam, dianggap liberal, dianggap sesat, dianggap menyebarkan kemungkaran, padahal membuka wacana berpikir kehidupan kula lan panjenengan sami. Sebenarnya dalam kehidupan Islam ku simpel, sing beli simpel ku atine kita. Lah ya iya, bakal sing geger urusan tanggal 1. Kenapa kita ngurusakan tanggal 1 tapi tidak pernah memperhatikan tanggal 14? Loh, kenapa? Karena kebenaran tanggal itu terjadi pada waktu tanggal 14. Bahkan tanggal 1 semuanya adalah kemungkinan, baik itu secara hisabiah atau secara rumus ijtima atau secara rumus ru'yah, semuanya perkiraan. Sing jelas delengen tanggal 14 bunder tak beli. Bahkan beli bunder berarti tanggal 1 salah. Ilok beli ngelati tanggal 14. Halo? Ilok beli ngelati tanggal 14. Begitu tanggal 1 bulan Ramadan hari Senin, ilok beli dalam tanggal 14. Ora ada pengen tukaran bae ning kono mah. Tidak mencari kebenaran. Lah supaya apa? Ya supaya kita sadar, oh berarti kita kesalah nanggalaken dina Senin kah. Kenapa? Karena ternyata bulannya belum penuh. Karena purnama penuh itu tepat tanggal 14. Pernah nggak lihat tanggal 14-nya? Ya ora. Wong pengen tukaran bae. Kita tidak pernah mencari kebenaran, kita hanya sekedar mencari sensasi-sensasi di dalam kehidupan. Maka ketika kula lan panjenengan sami mengungkap ajaran agama Allah Subhanahu wa taala secara luas, secara detail, resikonya apa? Ya resikonya dihajar habis-habisan, diarani wong sesat. Nggak termasuk Hasan Wahyudin kiai sesat, kiai KRP dewek, ujar yang kono, sing penting laris, butak temen lah. Nah iya, tujuannya apa? Tujuannya satu, aja pada geger, aja pada ribut, aja pada tukaran. Kieng rajaban, sorok beli kieng ya wis. Kieng muludan mangga beli kieng, nggak jadi masalah. Tapi bagaimana? Ya jangan tanyakan bagaimana. Ini adalah kebutuhan umat. Arep kapan maning umat kinki ngaji bakal beli dikumpulaken dadi siji. Ya makanya kan dalam kaidah fikih kan jelas, ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Mana apa perkara yang tidak bisa sempurna wajibnya kecuali dengan perkara itu, maka perkara itu yang tadinya bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa bisa menjadi wajib. Contoh aja, Kang, contoh. Wong pasang bekerku wajib, sunnah, apa mubah? Mubah, boleh-boleh saja. Tapi bakal sampean beli bisa sembahyang subuh tanpa beker, berarti pasang beker itu wajib. Berarti beker yang tadinya tidak punya hukum akhirnya bisa menjadi punya hukum. Gara-gara untuk apa? Untuk menyempurnakan kewajiban subuh. Bukti ini bakal beli nyetel alarm kawanan je subuh, berarti alarm itu menjadi wajib. Termasuk rajaban, termasuk muludan. Bakal laka muludan, laka rajaban. Lalu bagaimana syiar Islamnya di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami? Lalu bagaimana menitipkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada anak cucu kita semuanya? Kumpulaken dadi siji. Ini budaya yang begitu dahsyat. Dengan anane wong kumpulan ketemu, alhamdulillah, dodok iring-iringan. Sing mau tukaran dodok iring-iringan bengikin, alhamdulillah. Mau ora kandak-kandak ya dadine nyapa dadine. Itu kan cara, dan Islam sudah punya alat-alat itu semuanya. Makanya ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mencanangkan sebuah kalimat awal-awal dakwah, apa yang disebarkan oleh Rasulullah adalah kalimat tauhid. Apa itu kalimat tauhid? Kan diperkerdil kalimat tauhid itu la ilaha il ya mangsa iya Kanjeng Nabi ngongkon wong ngomong la ilaha illallah 10 tahun mau oleh telung lerku. Yang dimaksud kalimat tauhid itu bukan hanya sekedar mengucap kalimat la ilaha illallah, tapi wahada yuwahidu tauhidan adalah kalimat kesatuan dan persatuan. Mari bersatu, mari bersama-sama, jangan ada yang merasa lebih hebat, jangan ada yang merasa lebih tinggi, yang paling hebat hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya rukun Islam yang lima itu adalah cara bagaimana manusia ini bersatu. Berawal dari disamakan dengan kalimat yang sama, satu visi, satu misi. Apa? Asyhadu an la ilaha il wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Syahadate wong Arjawinangun, syahadate wong Tegal Gubuk, syahadate wong Cirebon, Indramayu, Indonesia, seluruh dunia ketika manjing Islam hanya ini, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wajib mengucapkan kalimat syahadah, baik itu syahadat tauhid ataupun syahadat Rasul. Jadi puncak syahadat kuloro arane syahadat tauhid karo syahadat Rasul. Adapun ning Arjawinangun, ning Grand AWN, ana sing duwe syahadat wangi, syahadat sejati, syahadat Japura, syahadat Murbawisesa, syahadat Wangkong, syahadat apa maning? Ake ning kene ki masalah mah. Lha maksudnya bakal beli ngerti, bakal beli paham, tinggal kari jawab embu ora weruh pragat. Itu tidak ada syahadat wangi, tidak ada menengah, mangsa ngerti ya ning bab syahadat kun. Wis kari kanda syahadat tauhid karo syahadat Rasul. Syahadat wangi apa? Embu, pragat jawabanku. Kadang-kadang sok tahu. Loh, kenapa? Ya karena syahadat-syahadat itu muncul dari metodologi dakwah para wali. Karena mayite mangune wangi, maka muncul syahadat kang arane syahadat wangi. Bakal syahadat Sepura aja, Kang, bakal syahadat Sepura mah syahadatnya wong mana wilayah Kanci, Jepura Bakti. Ini kesapa aja, Kang? Amuk Marugul. Mun syahadat Jepura konene dilawan karo syahadat Jepurane Cakrabuana. Dadi syahadat Jepura karo syahadat Jepura. Syahadat Jepurane Amuk Marugul lawan syahadat Jepurane Cakra. Buana, Walang Sungsang, Ki Kuwu Cirebon dipisah ning Prabu Siliwangi. Dia bakal sadar cak burak metune gledek gua cakber cakber. Siliwangi ning tengah, stop aja geger, aja ribut, aja perangan. Cangking senjatane Prabu Siliwangi kanggo nuduhaken gledek mau apa? Gedang kluthuk. Ya iya, wiwitan gedang kluthuk. Makane wong bengen bakal gawe pondasi umah durung digawe-gawe, bari aja disamber gledek ditanduri gedang kluthuk. Iya, kaya semono kekun. Iya, catatan sejarahnya modelnya kayak ngaya kono. Jadi ada sadat Japura, ada sadat Sejati, ada sahadat Wangi. Beli ngerti menang jawab embuh ora weruh pragat. Mau sadat Sejati kafir sesat, menengah mangsa ngerti ya lebakin ya. Tapi ini kan syahadat ya, bakal belajar dasar Islam sing sepina ya, mung syahadat ku syahadat tauhid karo syahadat Rasul ya. Jadi ya Kang ya kan disamakan dengan persepsi yang sama, Tuhan kita satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang tidak ada tanding, Tuhan yang tidak ada banding, Tuhan yang paling fair di dalam kehidupan. Gusti Allah mau orang belawi ora apa serok, siapa sing arep ngaku dadi pangeran jare Gusti Allah ya. Asal siji syarate, buktikan kamu punya kontribusi apa dalam menciptakan alam ini. Oli Gusti Allah kalau mau ana sing ngaku dadi pangeran, asal syarate buktekaken ilok gawe apa milu gawe langit apa gantungi lintang, iya kan? Lah ya iya. Ya kan lagi gawe bumi, ya sok bumi ndi sing digawe ning kono? Kan konon Gusti Allah ka. Embu ari gawe-gawe mah padu patung be patung kah. Iya, patung semen pirang kilo lagi Gusti Allah gawe bumi ka, sok jare Gusti Allah. Tapi ternyata nol besar kan. Nggak ada yang bisa menciptakan kesemuanya itu. Dia semua ya semuanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan bumi langit sadurunge Nabi Allah Adam alaihissalam diudunaken. Langit bumi dicipta ning Gusti Allah pirang dina aja Kang? Fi sittati ayam, 6 dina. Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatan bumi, Kemis Jumat Gusti Allah gawe langit seisine, Sabtu nganggur, kosong kosong bakal Sabtu mah. Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo kekuatan bumi. Apa kekuatan bumi iku? Gunung sing beli katon barang tambang rombongannya wesi, emas, nikel, dan lain lain. Engko Kemis Jumat Gusti Allah gawe langit seisine. Iya, enggak langit karo bumi je ya, kun mangko maning kandhane udan mau urusane malaikat Mikail. Ngono. Jadi Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatan bumi. Ane sok bae bakal urusan kekuatan ngemete Selasa Rebo, Selasa Rebo. Wong ngobong bata mang segelem dina Senin, Selasa ngemete. Termasuk sedekah bumi, termasuk pemilihan umum, sok titenana. Bakal pemilihan dina apa? Rebo. Masa sok delengen tahun ngarep ke pemilihannya dina apa? Rebo maning serok. Ya serok bae titenana. Lah ya iya, itulah masyarakat kula lan panjenengan sami ngemete Selasa Rebo. Ya, diciptakan langit saisine Kemis Juma, bakal urusan langit Kemis Juma, bakal wong dedonga bengi apa? Juma, bakal bengi Minggu mengamprak. Dah. Lah ya iya, jadi dalam kehidupan ya itu rumus. Ya walaupun ada yang menafsirkan visitati ayam itu dalam 6 masa, 6 tahap. Tapi ada juga yang menafsirkan sitati ayam itu 6 hari. Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatan bumi, Kemis Jumat Gusti Allah gawe langit seisine, Sabtu ngangkur. Makanya dukun sepira hebate bakal Sabtu beli lelayan kosong sih, kosong Sabtu. Akhirnya hari Sabtu itu menjadi pantangan hari dari sejak zamannya Nabi Allah Adam alaihi salam sampai dengan Nabi Isa alaihi salam. Tuh Masa je kang ning Islam ana pantangane? Diwaca Qur'ane sakane ga alla taghdu fi sabat, aja luru iwak bakal dina Sabtu. Siapa yang diomongin oleh Allah adalah umatnya Nabi Musa alaihi salam. Bakal dina Sabtu aja lelungan, aja luru iwak. Ngarane bocah Yahudi, karpe dewek melintir endase, ora luru iwak tapi mangkat dina Sabtu. Lah apa? Gawe peluang. Jadi ngeduk dikit konene iwake dina Sabtu pada mancing blem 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 blem, ngemeti dina Minggu. Ya wis hebat niku wong Yahudi, wis pinter lah pelantar pelintir pelantar pelintir bab hukum ya. Iya, ya itu jagone wong Yahudi karo wong Nasrani. Jare Gusti Allah Allah taghdu fi sabat, aja luru iwak bakal dina Sabtu. Mboten Gusti, mung gawe peluang mas. Kon jokotane dina Minggu. Itu Gusti Allah lebih bisa dibodoh. Ya sama. Dalam kehidupan kita banyak orang yang melintir-melintir hukum. Ya kan, ngingu wedus baka 40 wajib zakat, baka 40 wedus berarti zakate siji. Iya beli zakat-zakat. Ya kenapa? Karena beli jejek-jejek 40 didoli bae sih. Iya, wis setahun ada 45 didol 6. Akhirnya kari 30 wajib zakat beli. Ora, tahun maninge ana 50 didol 11, kari pira? 39. Akhirnya ya ora zakat-zakat. Iya, jadi ana bae manusia kaya kono. Ya sing awit bengene. Ya termasuk orang-orang Yahudi kan. Orang-orang Yahudi. Yahudi itu siapa? Yahudi itu adalah Bani Israel. Loh, masa Yahudi Bani Israel? Bani Israel mau suratnya sing diwaca ke surat Bani Israel bengene mah. Menekakene diganti surat Al-Isra. Siapa Bani Israel? Nama Israel itu muncul setelah adanya Nabiullah Yakub alaihi salam. Jadi Nabi Yakub itulah yang disebut dengan Israel. Jadi Israel itu siapa? Israel itu adalah Nabi Yakub. Baka Yakub siapa? Baka Yakub adalah putra dari Nabiullah Ishak alaihi salam. Nabi Ishak anaknya Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi Nabi Ibrahim dua anak loro sing terkenal. Yang pertama namanya Ismail alaihi salam, yang kedua namanya Nabi Ishak alaihi salam. Ismail lahir dari istri yang kedua, Ishak lahir dari istri yang pertama. Tunggal bapak sejen mbok. Nabi Ishak nurunaken Yakub. Yakub kian sing diarani Israel. Jadi Israel ki Yakub. Nah, Nabi Yakub konene duwe anak 12. Nah, anak 12 mengesor kian kang benjang disebut Bani Israel. Golongane Aher, Nazed, Levi, Benyamin, Yahuda. Konene Yahuda duwe turunan, yakin bentuk kaum arane Yahudi. Kenapa wong Yahudi dipimpin oleh Nabi Musa? Karena Musa turunan Israel. Dari putri Yakub yang bernama Levi, konene Levi duwe anak arane Kohen, Kohen duwe anak arane Amr, Amr duwe anak arane Imron, Imron duwe anak arane Musa alaihi salam. Jadi ya turunannya Nabi Yakub 12 anaknya. Ngono benjang ana sing dadi nabi, anak Nabiullah Yusuf alaihi salam, wong gagah ganteng hebat, ketemu karo Kanjeng Nabi pada waktu Isra Mi'raj, cerita tentang dewe ke Nabi Yusuf, wong bocah paling gagah, paling ganteng. Makanya wong bakal arepan menuju bulan sing diwaca ya surat Yusuf. Bari anaknya gantengnya kayak Nabi Yusuf, ya mau pengen niru gantengnya be di penjarane memong. Iya ya kan, Nabi Yusuf kan di penjara. Cerita tragis kehidupan itu kan Nabi Yusuf. Oh, sepadi bocah 12 sing dikeropok kan Yusuf. Nabi Yusuf dikeropok-keropok kan yang sedulure. Loh, kenapa? Karena saudaranya ini tahu ini bakal jadi nabi. Akhirnya ada sebuah konspirasi. Oh, ini bahasa keren. Konspirasi ku apa? Konspirasi kerundingan kanggo jeblosaken wong. Arane konspirasi. Kadang-kadang ngomong keren, ngerti nih mau beli loh. Ini ada konspirasi politik. Apa konspirasiku? Ya konspirasi. Konspirasiku rundang-runding kanggo jeblosaken wong, arane konspir. Ya, akhirnya ada konspirasi untuk membunuh Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Sedulur pada rundingan, priwen cah carane baka kaya kenen kita kabeh beli dieman, sing dieman ki Yusuf bae. Wis enake mah Yusuf diadoaken sing bapak supaya aja meneng ning omah kene, lamun bisa pateni bae wis Yusuf. Akhirnya rundingan, ngadep ning bapane, "Pak, kita ndeleng na Yusuf delangap delongop bae, melas, Pak." Terus ya wis kin mah ya bakal wong delangap delongop bae kakian putak, berarti kurang jalan-jalan bocah ki. Iya mah kono raya, iya kurang healing ya. Jadi baenake mah Pak Yusuf kita ajak dolan, supaya apa ya? Supaya aja putak, aja ning omah bae. Jare bapaknya, "Wis gah dolan-dolan, adungin jakat lagi ruwet, geng motor pira?" Ai durung ana geng motor waktu kun kok. Untung ruang ana begal kok. Iya, jare bapaknya, "Wes aja ado-ado, jagat ki lagi ora aman. Kita mah watir lamun Yusuf digawa jalan-jalan, konene dipangan macan, dipangan serigala ki priwen?" Eh, Pak, kita ki wong hebat-hebat, Pak, wong kuat kuat. Masa iya ada sedulur digerel-gerel serigala, kita sing dadi sedulure menang menang baik? Tenang, Pak, Yusuf tak jaga. Akhirnya bapaknya percaya, ya wis los, mangkat. Akhirnya mangkat dolan bocah 12, dolan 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 dolan. Ning tengah perjalanan lagi guyonan, lagi dolanan, mulai diwujudkan priwen caranya ka ana sumur. Terus enaknya Yusuf dijeragal, camplung napa yang sumur. Ya tapi konen ya wis kenen dolanan be dikit, bala-balaan, sing bala lor klambine dicopot, sing bala kidul klambine dinggo. Bengen mah kono raya ngelaka seragam sih bengen mah. Nah, iya, dadi bakal bal-balan ku sijine dinggo kaos, sijine dicopot. Nabi Yusuf kebagian sing klambine di dapat cepet cop klambine, yang kene sing klambian, kono sing beli kelambian. Akhirnya mulai dolanan, begitu parak sumur Yusuf dijuragal, angkat, camplungaken ning sumur. Wis cemplung, bubar cah, bubar. Akhirnya bubar, ning dalan rundingan, priwen kin ki laporane ki? Yusuf mati, bapak ki pasti takon kin ki. Wis tenang. Ngapa? Wis kali diwarap dipangan macan. Ya terus yang kedikit durung pragat kin ki. Akhirnya ana wedhus ning dalan, sembelih. Grata. Iki getih wedhus ki dibore-boreaken ning kelambine Nabi Yusuf, blarat, blarat, blarat. Terus wis kotak kak nangis kabeh ning ngadepane bapak. Iya kan? Akhirnya begitu teka wajaa biqamisihi ghisya'ai yabkun, mereka datang menghadap orang tuanya sembari nangis tumrotos banyu mata. "Pak, bener bapak ngomong kah?" Nah, apa priwen priwen? Jare Yakob, "Pak, bener, Pak, ternyata Yusuf dipangan serigala. Yusuf dipangan serigala." Iya, Yusuf. Iya, iyalah mending tarik mana jerenge, wah. Ayo, akhirnya Yakub jerit. "Coba endi Yusuf?" "Iyalah, kapa Yusuf wis dipangan ning serigala. Ki, Pak, klambine, Pak, klambine Yusuf ku delengen, Pak, getihe." Dideyer ning ngadepane Yakub, Pak. Kelambine Nabi Yusuf lu berlumuran darah, tapi begitu ndeleng kelambine Nabi Yusuf berlumuran darah, justru malah Nabi Yakub gemuyu. Gemuyu Kang. Iya, lu kenapa? Karena Nabi Yakub bukan orang yang bodoh. Begitu dideleng kelambine di beber, subhanallah. Kayaknya Yusuf masih urip. Kenapa? Karena ternyata begitu kelambine di beber, laka sing suwek-suwek kacan. Dalam pikirannya Nabi Yakub kan sopan temen serigala mangan anaknya kita, kelambine itu dari dikit. Iya, makanya pelajaran investigasi polisi itu kan dari sini. Iya, jauh sebelum ada kepolisian, Quran sudah berbicara bagaimana menjadi tim investigasi. Ini bukti baju berlumuran darah, dideleng beli kelambine. Nah, ternyata kelambine masih utuh. Loh, kenapa persidangan kin kacau? Kan kelambine Joshua durung ketemu. Iya, ya kan kelambine Yusuf ketemu, akhirnya kan bisa dipastikan ternyata ini bukan dimakan serigala, pasti ini ada konspirasi. Yakub tutup, oke ya wis ngono, nganggep Yusuf wis langka, nggak jadi masalah. Tapi Yakub yakin anak saya tidak dimakan serigala. Buktine klambine wutuh. Lamun dipangan macan, di tangan serigala, tentunya kan bodal badil kun mah kancing bela kasing potel je. Iya kan? Nah, akhirnya Nabi Yusuf meneng ning jero sumur. Begitu meneng ning jero sumur, ora lawas, kenapa? Ada ya penggembala, para pedagang kang mampir nggulati banyu. Wilayah kana kan banyu kan angel, beli kayang kene kakin ning kene mah. Iya, mau be blarat-blarat banjir kabeh dalan. Iya ning kana mangel mah. Nah, sumur siji loro siji loro. Begitu posisi para pedagang wis tekang sumur, akhirnya karena butuh banyu nimba ning sumur, kleret ember di cemplungaken. Begitu dicemplungaken, wong pada narik ki keder kader ember cilik semene abote. Iya, ember cilik semene abote. Ternyata sing mangkat mengduwur ki dudu banyu. Siapa? Nabiullah Yusuf alaihi salam. Begitu Yusuf dongol sing sumur, yang Yusufe gagah ganteng wah, langsung dicawuk. Serok Yusuf kene sing kecemplung. Begitu dongol bocah ireng blesak bleber melulu, paling dijejek maning gitu. Satuan apa jin dongol sing sumur ki? Iya. Lah iya ya mung Nabi Yusuf kan nabi kang paling ganteng setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kenapa ya? Karena memang sunnatullah sing aran nabi kudu ganteng. Lah kan Nabi blesak. Oh, karena beli ceritanya Nabi blesak. Lah KKB Nabi ganteng-ganteng. Makanya sing beli pati ganteng aja cita-cita dari Nabi lah. Ya karena lah ceritane, oh, Nabi blesak ngene dileleceng wong. Ngene nabi apa aja bocah cilik ireng kutret berintik ngantu ta. Ya ora, nah, ya nabi rata-ratane ganteng. Ya rata-rata nabi ganteng. Itu sunatullah lah kan Nabi blesak. Termasuk sing gagah ganteng ya Nabi Yusuf. Makanya begitu dongol sing sumur kin ngerawut kian ngerawut dia ganteng Yusuf. Yusuf Arjawinangun dongol des. Nah ya iya, akhirnya begitu dongol ya bocah ganteng diadusi. Ya akhirnya karena budaya di situ ketika orang weruh apa-apa siapa-siapa ya berarti ini adalah milik saya dan bisa diperjual belikan. Akhirnya Yusuf didedeaken ning pasaran sebagai budak belian kan. Oh, wong budak yang ganteng ya akeh sing nganyang. Ndak bakal budak ganteng mah dadi pelayan toko konene akeh pelanggan. Beli kaya sing blesak ora arek nggo apa. Nonggoni toko pelanggan bubar kabeh. Nah iya, tapi Nabiullah Yusuf wah sregane tambah nanjak, tambah nanjak, tambah nanjak sampai nggak ada yang mampu beli kecuali seorang wazir, seorang perdana menteri. Oke, saya beli ini budak ini untuk saya saja. Akhirnya Yusuf dibayari ning seorang perdana menteri. Gawa balik ning omahe laporan karo rabine, ke wong wadon diopeni kakrimi kan kono ya openana ken wis anggap bae keluarga dhewe kanggo ngrewangi ning omah. Akhirnya Nabi Yusuf melu ning omahe sang wazir beserta istrinya yang konon bernama Siti Zulekha. Begitu ning pertengahan perjalanan setahun, 2 tahun, 3 tahun ora. Begitu umur 25 tahun kan katon ngelobe. Ngelobe Nabi Yusuf. Ini berondong kece banget sira. Ya iya, bareng Juleho masih nom, Kiftire wis tua beli. Anggap begini Juleha, kapan baik kita. Nah iya, awan dadi bayangan, bengi selalu keimpi. Sup Yusuf beli kerasa tasira. Iya, akhirnya Juleho ingin memperdaya Nabiullah Yusuf alaihi salam. Begitu laki mangkat kerja, langsung rumah lawang itu kancing kabeh, krak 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 krak. Yusuf kejar, mendi Yusuf? Begitu Yusuf ana ning jero nang sop, haitalak kan konon bahasa Al-Qur'ane. Haitalak ku apa? Hayu ganang, dibuka kabeh, brah. Wis aja dibayang yung sampean mah, dibuka yang bayangaken yungan kaya. Wis jagate anyep gitu, geger buka langsung bayangan. Iya, wis aja dibayangaken, pokoknya waktu kuwen Juleho ngerayu Nabi Yusuf alaihi salam, dibuka kabeh. Yusuf, hai talak, ayo nang harap mendinang, ayo serok. Yang mau Nabi Yusuf menabi wah serok, lamun Yusuf kene mau oh ya kaberan ukurane kah Yusuf kene mah. Nabiullah Yusuf Nabiullah akhirnya mundur. Yusuf mau ora, wah, diudak-udak Nabi Yusuf, iya kan? Begitu diudak Nabi Yusuf, lengere Zulekho, Yusuf melayu mengelawang. Begitu tekang lawang, karena lawangnya dikunci ya, kuncinya kan pengen duduk gembok, wah, nganggone grendel. Yusuf buka grendel, Zulekho wis tekang guri nyandak Yusuf. Begitu ya Yusuf dicandak, klambi gining lebak gigire brebet, lawang dibuka, lakine wis ana ning ngadepan lawang. Fa alfa ya sayyidaha ladal bab, ketangkep basah Yusuf. Mung cerdase wong wadon ku semono semono ketangguhane. Apa ngomongnya? Langsung matur ning lakine, "Kang, apa balesan kanggo wong sing menghina, melecehkan istrimu dalam kehidupan?" Jare Julekho, Julekho gini, kita sampean ngono-ngono, kita ki lagi kanda Siti Julekho gini ngudag Nabi Yusuf. Yusuf buka grendel lawang, kelambine ditarik brebet, lawang dibuka, majikan ana ning ngadepan, lakine Julekha wis ana ning adepan. Tapi wong wadon tidak habis pikir, langsung ngomong ngatur-atur, "Kang, apa yang kamu lakukan ketika istrimu dilecehkan seperti ini?" Pada waktu kuwen wa syahida syahidum min ahlihi, tapi anak saksi saking keluarga kono yang kok dikit aja gerek nuduh Yusuf yang memperkosa. Lah apa? Coba dicek. In kana qamisuhu qudda min dubulin, ya kan? Fakadabat wa huwa minas shadiqin. Dicek dulu, baka kelambine Nabi Yusuf sing soek ning Arab, berarti Yusuf sing salah. Tapi nalikane kelambine Nabi Yusuf sing soek ning gurine, berarti Yusuf bener, Julekho sing utak. Barang begitu dideleng, ternyata sing soek ning gurine. Ya tapi ya tetep jagat geger. Ya kan viral beli berita ning kota ki. Iya, istri seorang wazir tergila-gila terhadap berondongnya sendiri. Istri seorang wazir tergila-gila terhadap pembantunya sendiri. Rame viral berita. Iya, warp ning status Facebook, status WA. Iya kan rombongan ibu-ibu senam. Ah, ibu-ibu durung ana waktu kun mah rombongan senamku ya. Durung ana waktu kun mah. Iya, tapi sudah viral. Itu bagaimana? Akhirnya Julekha ngrungu, oh durung pada weru ning Yusuf. Sakane ngandakaken ngomongaken. Panggil ibu-ibu kang ana ning keraton. Kongkon dolan mene. Akhirnya ibu-ibu PKK, ai PKK mana? Isi ibu-ibu arisan lah, jamaah rombongan. Kono keraton kongkon dolan meng umae Zulaikha. Wis tek ajak mayoran. Ternyata mayorane dudu mayoran soto, dudu mayoran empal gentong. Mayorannya apa? Masing-masing ibu-ibu dipai uwo-uwoan, cek apele, cek kien ladinge, ocekana dewek, yuk majak bareng. Akhirnya begitu wis diulungi apel karo lading, Yusuf digentak Zulaikha, "Sop metua." Ana apa? Metua, nurut tak ning kita? Terus melaku bulak balik. Akhirnya Nabi Yusuf metu, dongol klek klek, wah, iku wong wadon dlongo. Iki bener ngirisi apel ki sing dirisi tangane dhewek, wah. Gleceran ora kerasa. Warna deleng gagahe, gantenge Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Selara mana kini ndlongo, ya Allah. Balik maning ya Julekho gemuyu, eh sira menembe kita manggal dina kongkon jebli gemeter awake kita. Ning kono sing nembe ndeleng bae langsung dlongop, kita nggal dina kesanding ning iringan kongkon jebli kerang raman kerung ruman kita. Iya, makono nerakane ya, kerang raman kerung ruman pribasane konon kan. Nah ya iya, saya yang setiap hari, kamu yang sekarang baru melihat saja sudah pada melongo, apa maning kita sing nggal dina. Tapi apa jare Julekho? Ya dakate semono, lamun nurut ning kita Yusuf, beli nurut tak penjara mangsa wurunga. Akhirnya begitu sidang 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 kan ya 12 tahun beli, ayo 12 tahun maning Yusuf beka. Iya kan vonisnya ki. Ya karena pangkat rendah sing dilawan wazir. Iya, Nabi Yusuf, kita cerita Nabi Yusuf gebok mana-mana yungan. Iya, kita cerita Nabi Yusuf alaihi salam, walaupun buktinya jelas, fakta persidangan nyata, saksi ditakoni pada berbelit-belit, iya kan? Tapi ketika keputusan menyatakan seperti itu, ya wis, Yusuf di penjara. Nabiullah Yusuf alaihi salam geletak ning jero penjara. Itu perjalanan seorang nabi. Borong kita perjalanan uripe pengen enak kabeh. Iya, kira-kira duwite ana, ya kan? Waya pengen tuku motor duwite ana, waya pengen tuku sawah duwite pas, ya waya gawe umat dadi alhamdulillah, anaknya nurut-nurut, cerdas-cerdas, pinter-pinter, rabine nurut, bakti. Itu hanya ada dalam hayalan. Ayo serogana beli menusa sing model kayak konon. Nah, itu hanya dalam hayalanmu saja. Kira-kira wayakin duit anak, wayakin duit anak. Itu kan ngayal. Dalam kenyataannya tidak ada manusia yang seperti itu. Iya, zaman ini kono kekasih Gusti Allah beli mekonon. Nabi Allah Yusuf sengsara sing ngawit cilik. Kanjeng Nabi apa maning wah jebra lahir bapak beli weruh. Kan bapaknya ninggal waktu Kanjeng Nabi umur 2 bulan ning jero kandungan. Begitu lahir ning alam dunia diopeni mboke pirang tahun, emboke keburu langka. Akhirnya dirawat ning bapak tuane. Iya kan? Melu ning bapak tuane langka maning. Akhirnya melu ning mamang, kongkon nangon wedus pisan. Itu kekasih Gusti Allah. Ira maning kekasih duduk kiai duduk. Iya lagi kekasih Allah Subhanahu wa taala juga sampai segitunya. Apa maning tingkatnya kita? Makanya wajar ketika kesengsaraan gula lan panjenengan sami dalam kehidupan dibanding dengan kesengsaraan Rasulullah itu nggak ada apa-apanya. Wis enak dikawin Siti Khadijah, lagi bahagia-bahagianya, lagi seneng-senengnya, mamange langka, rabine langka, maka tahun itu disebut dengan tayo apa? Sanatul Huzn, tahun kesedihan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Paman yang selama ini melindungi dirinya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Istri yang selalu mendukung dirinya juga dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di situ Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diisra dan mi'rajkan oleh Allah Subhanahu. wa taala dalam puncak kesengsaraan kehidupan. Kesengsaraan yang kono kan durung sepira kader kah. Lah ya iya, kader dau WA-ne beli dibales. Contreng loro anu nih beli dibales-bales. Iku dina maninge beli bisa, ternyata diblokir. Oh, sadina-dina beli turu-turu. Urusan WA diblokir. Lah ya iya, lo Kanjeng Nabi subhanallah lebih parah daripada kula lan panjenengan sami. Tapi ya begitulah cara Allah Subhanahu wa taala mendidik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dipertemukan dengan para nabi itu. Muhammad, Adam lebih sengsara. Apa maning Nabi Nuh. Akhirnya Nabi belajar dari pengalaman nabi-nabi sebelumnya. Makanya Nabi satu-satunya nabi yang tidak pernah mendoakan turunnya azab terhadap umat hanya Nabi Muhammad. Ngabe Nabi yang ngudunakan azab kabeh. Kanjeng Nabi beli. Ngapa maning Nabi Nuh udah kukut kabeh. Nabi sing paling kejam kan Nabi Nuh. Wis, Gusti, wong ki angel temen. Ya tadi wis, sing angel-angel leben kabeh, sing nurut tegawan ning kita ning jero prau. Wis temenan Nabi Nuh makono. Jadi sing digawa ning kapal Nabi Nuh sing nurut, sing beli nurut dikelelepakan ning Nabi Nuh. Ndak ya iya. Iya, makanya kan kehidupan sekarang itu kan turunan dari Nabi Nuh, dzurriyyatan man hamalnahu ma'a Nuh, turunan yang tadinya dibawa oleh kapal Nabi Nuh. Jadi semene wis oli milih. Yang gua yang bengene beli dipilih tambah ruwet apa aja jagat. Ini semene ruwet aku bengene wis oli milih ning Nabi Nuh. Wis oli ngayak ning Nabi Nuh. Ya embu bokat kindong oleh corona nayakan maning. Nah, maksa pa, engko si dielingaken ning Gusti Allah ora iya, ora iya. Kurang sepirane Gusti Allah ngendengaken kekuasaane, tsunami Aceh grata. Ya ora eling, ora sadar, cek semono ada banyu sebab sampai dhuwur. Apa eling wong arep Winangun? Ya ora, sing ora sembayang ya ora sembayang angger. Iya kan? Padahal ada tsunami, kuayang lamun nyemplung emang mene tsunami kok. Delongon tsunami. Kenapa kamu tidak eling kepada Allah? Lihat tsunami. Ya endak kader tsunami maning Aceh. La ilaha illallah. Ono gempa bumi ya kader ning Cianjur, jeneng Arjawinangun makalis dia selamat kader kah. Akhirnya dongol bencana sing arane Covid-19. Ya wis laka berajat rumah mah kuku di kabeh kian les, kian ngeles. Ya tak iya, tapi ning Cirebon wis ora aneh. Sing bengen Cirebon kan sering kejadian model kayak konon. Oh, pagebluk awit zamane Syekh Syarif Hidayatullah, awit zamane ngamukin naga ruting, termasuk racun menjangan wulung sampai tekang pagebluk pada waktu kongkon gulati obat ning wilayah Sindang Kasih. Ya kan kejadiannya kan bengen kan konon. Wong Cirebon lara sore mati esuk, lara esuk mati sore, sesambate adu lara kelawan pati, lara 1000 dadi sawiji. Akhirnya digulati beli obatnya, ternyata obatnya anane ning wilayah Istana Sindang Kasih. Apa? Woh maja sing cukul ning tengah-tengah istana. Nah, kan Syekh Syarif Hidayatullah ngutus siapa? Pangeran kang arane Pangeran Muhammad, putra dari Syekh Abdurrahman, mangkat mengsindang Kasih. Ning tengah perjalanan ketemu karo Dewi Siti Armila. Siapa? Putri keraton Sindang Kasih. Kanda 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 yang lanang karo wadon ora ya larak lirik ya sini kan jele. Pangeran Muhammad demen Dewi Siti Armila. Ya tadi ya wis lah, sekalian luru obat baring lamar kita ki. Akhirnya mangkat mengistana, dilamar Dewi Siti Armila. Terus jauh diutarakaken isun mene diutus sing tanah Cirebon kongkon gulati obat. Apa cung obate? Wuh maja kang cukul ning kono. Yo gampang, wuh maja masuk hari dimet. Akhirnya met wuh maja gleta. Arep nggo sapa wuh maja kinke? Kanggo masyarakat kula kang ana ning tanah Cirebon. Utusane siapa? Isun utusannya Syekh Syarif Hidayatullah. Begitu ngomong utusannya Syekh Syarif Hidayatullah, wuh maja kan ditarik maning selap. Beli bisa baka Syarif Hidayat. Ora tekulungaken wuh kin. Ya kenapa? Wis pokoknya beli bisa mangsa beruah ning kono. Akhirnya daripada uah majakin diulungaken Syarif Hidayatullah ning tanah Cirebon, luwih bagus maja seistana Sindangkasih tak ilangaken kabeh. Akhirnya Nyi Rambut Kasih ngerapal aji, lep ilang istana seisine. Makanya geger Majalengka, Majalengka, akhirnya jadi Majalengka. Iya, uwa majane langka, melayu beli kunku. Iya, jadi iya kun kan kejadian awal. Makanya nang Cirebon sering geger-geger model kayak kono. Makanya sebenarnya begitu anak corona ya orang elora apa. Dulu ketika racun menjangan mulung tumiba nih tanah Cirebon, apa cara mengatasinya? Syekh Syarif memerintahkan kepada santrinya tujuh orang adan bareng. Mengatasi Covid juga sama, pitu adan bareng. Maksudnya seruan yang sama dari presiden, gubernur, bupati, terus camat, kuwu, RW, RT, pitu pada KB. Bakal tutup ya tutup KB. Konon maksudnya mah. Nah ya iya, jadi itu sebuah seruan di dalam kehidupan. Jadi wong-wong tua kita kan wong hebat. Makanya ketika Islam datang dalam kehidupan kula lan panjenengan sami, kenapa cepat berkembang di dalam kehidupan? Ya karena memang hebat cara nyebaraken. Ya kan weru anak putu beli yang belajar ke wisenda, ora dibelajari maning, tapi diwuruki, dipaksa. Ya iya, mondok beli gelem, ngaji beli gelem. Akhirnya wong tua gawe acara arane tahlilan. Ning kono diwacakaken kalimat la ilaha illallah, subhanallah, solawat, ayat-ayat Al-Qur'an, ana Fatihah, ana kulhu, ana Al-Falaq, ana An-Nas, ayat kursi. Makane serok segoblok-goblokane penghuni Grand HWN, kulhu-kulhu mah bisa serok. Iya, ngaji beli, mondok beli, tapi bisa kulhune. Itu kehebatan wong tua. Iya, kenapa? Anak sing bakal mangkat tahlilan niatnya belajar. Lah, paling niat luru berkat pada kaderga. Tapi niat luru berkat, di situ ada pelajaran. Di situ hebatnya wong tua kula lan panjenengan sami. Ngwuruki tapi beli ngerasa diwuruki. Masyarakat manjing masjid kongkon wesu mangsa nuruta. Akhirnya digawekaken balong bae ning depan masjid. Akhirnya manjing masjid wesu beli, dipaksa wesu. Itu carane wong tua kula lan panjenengan sami, maksa tapi anak putu ora kerasa. Beli kaya zaman sekian kafir sesat ya boro-boro melu, tinggal lunga pisan ukurane kah. Pengajian orang yang seperti itu kafir, itu neraka. Separuh jamaah pada balik. Apa sih pada balik? Neraka kabeh jekang ngaji kah. Lah ya iya, jadi wong tua kula lan panjenengan sami mempunyai cara. Ki anak putu ki angel gini kongkon belajar. Makanya disuguhkannya bukan dengan kitab tapi lambang-lambang kehidupan. Ya kan? Lah ya iya, bakal urip pengen selamat sok aja kari gawe tumpeng. Maksudnya menusa urip kudu duwe tungtunan sing lempeng. Maka diarani tumpeng. Kayak ngapa tungtunan sing lempeng kok? Ya delengen isine tumpeng ana apa-apa. Ya kan tumpengnya terbuat dari sega. Segane dudu sembarang sega, arane sega wudu. Kenapa diarani sega wudu? Karena wong masak segakin beli kena ucul banyu wudu. Zaman sekini nasi uduk dadine. Bengen mah nasi wudu. Masih ana aja Kang? Masih. Sega wudu iku sekine dinggo ning acara rasulan. Makanya wong rasulan kah gawe segane kan beli padi wong sing masak kah. Khusus ini yang biasa masak nasi rasul khusus karena sing ngawit gawe pawon donga kah. Ngetap bata pertama ke bismillahirrahmanirrahim niati sunadang rasul pawone pawon iman dangdang dangdang Islam kukusan kemangsa pala di gedong akun muka terka. Ya iya sing ngawit gawe pawon beragat pun banyu wudu nyulad. Genine bismillahirrahmanirrahim, zikirane subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar sampai matenge sega. Kongkon sesegane beli barokah. Ake dongane sega bengen beli kaya sega kiyen. Embuh dongane kapan kader bruk beras bruk banyu colok sing masake mendi gempukin ki. Akhirnya segane ya laka barokah, segane wong bengen barokah. Kenapa? Karena setiap masak dia baca bismillah, dia baca doa. Apa maning ning pawon beli ora? Nggone krek balon pasti bismillahirrahmanirrahim. Apa maning pendol krek kari siji, oh retel bismillah ya kak. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Bari aja mati sih krek. Berapa bismillah untuk satu kali masak? Tapi masakan sekian. Subhanallah, wis karuan masake ora bismillah, mangane ya leg-leg bae beli bismillah man. Nah, makane wong bengen ngelingakan yang anak putu bakal urip pengen selamat ya kudu tumpeng, maksudnya kudu duwe tungtunan sing lempeng. Tungtunan sing lempeng ki apa? Ya delengen segane arane sega wudu. Jadi ya tungtunan sing lempeng ku ya gage banyu wudu. Terus apa? Apa sawise tumpeng? Panggangan ayam. Panggangan ya serba delengen panggangan ayam ning tumpeng. Bloli sikile pating celalang. Iya kan? Sikile ditekuk, sewiwine ditekuk, endase ditekuk, terus disungsepna kan? Nah kan berarti kayak wong lagi sujud gini. Loh, berarti urip bakal pengen selamat kudu duwe tungtunan sing lempeng. Endi tungtunan sing lempeng? Gage banyu wudu lakonana salat. Makanya aneh bahkan wong sering gawe tumpeng terus beli sembayang, belajar yang endi sirake. Lah ya iya, wong tua pengen ngelingaken tumpeng-tumpeng tungtunan sing lempengku gage banyu wudu lakonana salat. Bragat salat njaluka pangapura, tolabul afwu. Al afwu mum ngomong afwun cangkem Arjawinangun dadine apemku. Iya makanya bahkan yang tumpeng apa suguhane? Tumpeng panggang ayam apem iya ora? Nah ya iya, kanggo siapa pangapurane? Liwali walidaya, kanggo wong tua loro. Ngomong wali walidaya beli ketemu dadine iwel-iwel. Oh kin maji jabur apem, jekin ki jabur iwel, iwel-iwel. Ditolabul afu liwali wali daya. Itu kenapa? Karena bakal menusa beli nglakoni salat, beli njaluk pangapura ning wong tua loro. Terus waji ayauma idzim bi jahannam, benjang balik ning neraka jahanam. Ngomong waji awaji ada dine wajik. Jadi dulu wong tua kula lan panjenengan sami nguruk itu dengan lambang-lambang kehidupan. Makanya selagi lambang itu ada, ajarannya tidak akan pernah musnah. Maka wong dadi wong tani pengen sukses, ya srogope kana pacule. Maksudnya pacul, gage dipapah aja diucul. Apa sing dipapah aja diucul, gagange pacul arane doran. Maksudnya aja ado karo pangeran. Sampai kapan bolongane pacul arane bawak, ya seobae ning awak. Oh, wis aja ao ao kunku gawene para wali kunku. Nah iya pacul, iya itu perlambang kehidupan sehingga Islam di Indonesia itu menjadi Islam terbesar di seluruh dunia. Makanya bakal kanda Islam ini belajar yang Indonesia. Arab mah sumber awalnya baik, kader geus kini tukaran baik sih. Iya kan? Satu-satunya negara yang bisa mengangkat beribu suku, ratusan suku itu di Indonesia. Di negara lain satu suku itu banyak negara. Suku Arab negaranya pira? Iya kan? Arab, iya kan? Kuwait, iya kan? Terus kan pirang-pirang, sukunya berapa? Satu. Suku Indian berapa negaranya? Amerika beseket. Satu suku diangkat, digotong oleh banyak negara. Tapi lihat di Indonesia, puluhan suku bahkan ratusan suku dipikul oleh satu negara, tapi masih bisa kokoh. Mene belajare sakane aja niru Islam kana ruwet gulet bae. Ya iya, kenapa? Karena Indonesia punya etika. Beda nggak jadi masalah. Ya kan, tapi stroke ning negara kanak-kanak. Mung ana loro kelompoknya, Sunni karo Syiah, gulet bae enggal dina. Ora pragat-pragat perang maning, bleduk perang maning. Tapi lihat Indonesia, ada berapa? Subhanallah, ngambrek-ngambrek sing gedene BNU, Muhammadiyah, Asyhadaten, LDII, durung sing lembut-lembut. Iya, sing organisasi ini ora jelas ki. Iya kan? Wah, pirang-pirang. Tapi perang beli ning Indonesia. Beli kan? Sekedar neng-nengan. Ya karena Indonesia punya etika. Sekalipun berbeda ya sekali jornabah. Ya paling sindir-sindiran ning media massa. Mari kita berdebat. Iya sih yang berdebat nang laka pegawean. Hari kiai-kiai AWN kongkon berdebat ngurusi masjid beli peragat-peragat sih. Jamiyahan dinakinana dinakinana. Ya debat ya harapan kapan? Ya sing kaken debat laka pegawean bocah kanuka. Muruki bocah beli muruki santri. Akhirnya debat tinggal wong kah. Ya karena laka pegawean. Ya kayak modelnya kula, ya harap kapan waktu debat esuk mulai gawe rancangan, baca kitab, wayahe bengi mangkat ngaji, bengi maning. Ya harapan kapan debat? Ngetang-tang debat orang ngurusi umat masih pirang-pirang ngurusi debat. Lu kenapa? Ya karena tidak akan membawa apa-apa. Ya. Ya iya, jadi sing kakek debat kok apa aja kang? Ya karena laka pegaweane. Santri beli gablek di golongan kunku. Iya kan? Nah, ya iya, akhirnya kecenderungnya menyalah-nyalahkan kiai-kiai yang lain. Makanya ketika kita dewek diarani kiai sesat ya zaman Hasan Wahyudin levelnya sementi. Setingkat profesor doktor Quraish Shihab itu kurang sepirane. Profesor Doktor Kiai Haji Said Akil, iya kan, Gusmus masih dikapir-kapirakan, ya kita maning. Ya terus ya emangnya gue pikirin, ini orang terpikirin temen-temen. Ya iya, komentar ning YouTube begini begini saya diumbar nambah. Paling sing ngarang-ngarang kan santrinya kita. Ini Kang bagaimana ya kari nambah. Ya tapi saya emosi, ya kenapa sih emosi kita nih beli? So. Ya kenapa ya? Karena bagi saya itu adalah sebuah keniscayaan, ada pro dan kontra. Ya terus, ya ngapain kita menghabiskan waktu memikirkan orang-orang yang kontra dengan kita? Ya lebih baik, ya udah jalankan saja, terus belajar, terus mendidik masyarakat. Supaya apa? Ada kecerdasan di dalam kehidupan bahwasanya perbedaan adalah sebuah keniscayaan. Makanya ketika Isra Mi'raj Nabi diperkenalkan dengan nabi-nabi yang lainnya. Supaya jangan pernah sok tahu dalam kehidupan. Ana ning Arjawinangun ning Cirebon ana wong nyandak ula dadi keris, itu mustahil. Enggak ada. Enggak ada ta durung kewaca. Ya masa iya Kang nyandak kodok dadi watu? Ya kalau Allah menghendaki mengapa tidak? Mana dalilnya? Iya dalilnya yang jelas ning Qur'ane ana. Kapan ya Kang? Pada waktu Nabi Musa perang lawan tukang sihir Fir'aun. Tongkatnya dibalangaken dadi apa? Ulane dicandak dadi apa? Dadi ana beli. Aja ngomong langka, saking ilmu nih durung tekang kono, meneng sakane ga. Iya coba ning Cirebon kan bukan hal yang aneh. Zaman Nabiullah Khidir alaihi salam ana naga ning tengah-tengah laut ngamuk beli. Candak beli Nabi Khidir. Sat tarik geret mene kedadian keris kang benjang diarani naga ruting. Jadi naga ruting ku dudu gawe ning wong, ula dicandak dadi keris. Makanya bahkan wong mider naga ruting kebobat kan ka. Palsu. Karena naga ruting, siapa naga ruting itu? Adalah siluman yang bernama Nyimas Ayu Dewi Layung Suci Maganda. Candak ning Nabi Khidir. Dadi keris titipna ning Syekh Sarip, mangga openana. Wong Syekh Sarip mah wali, Pak. Dadi ning keris ya beli nemen-nemen. Kun maki yang melu ya serok, beli yang ya luru apangan dhewe. Beli kaya wong Arjawinangun dipai keris dilawoni. Sampai lawon karo kerisku gede lawoni lho. Ngopi kangelan tempisan kaya Syekh Sarip ya ora los kun. Ya akhirnya kan luru pangan dewek naga ruting. Setiap wong jaga bengi Jumat Kliwon dileg ning naga. Ruting wong-wong hebat, wong sakti, termasuk Pangeran Kuneng dileg ning Naga Ruting. Kepoko berhenti Naga Ruting kejadiannya kapan? Ketika putra Indramayu Raden Sutajaya teka melu nunggu gedong jimat, disangoni keris bapane. Dia bapaknya siapa? Ya bapaknya Suta, kang aran Kober. Kober ya Kober ku bapaknya Suta. Suta itu putra Jebuk Angrum, berarti beli jelas sejarahnya. Jebuk Angrum ngerabi beli duwe. Iya, bapak Suta anaknya Kober kawinan karo Nyimas Ayu Dewi Karangantu, duwe anak arane Sutajaya. Menene kongkon tunggu gedong jimat. Waya tunggu, Ruting teka arepan ngelok. Kober dongol, beli aja dipangan. Begitu amprok ternyata demenan bengen. Ya iya, siluman karo siluman ora. Ternyata Naga Ruting karo Koberku sebenarnya mah ya cerita CLBK. Ya mung sandiwara bari rame akhirnya gulet. Ya masalah mun Kober karo Naga Ruting demenan terus rayu-rayuan ya beli tadi wah. Mau nenek penontonnya bubar, masa buta joget ngembang. Ya tukaran butane, akhirnya gulet digawe ceritanya kan makono. Akhirnya Ruting mancing sewerangka karo Kober, akhirnya Kober sing ditaro ning istana Cirebon, Ruting sing digawa meng Dermayu. Makanya kono digawang Jebuk Angrung, camplungaken ning tengah laut Dermayu sampai kedadian sumur tiris. Ngonene sultane diusir sing Dermayu, kongkon gulati Kober mau. Makanya didadekaken tempat ning wilayah Gebang yo Sutawijaya, bakal Sutawijaya mah sebelah kanan, bakal sebelah kene Sutajaya. Beda ya beda wonge. Bakal Sutajaya Dermayu, bakal Sutawijaya Losari. Masih turunan Angkawijaya. Dari mana? Dari Pangeran Jati. Siapa Pangeran Jati itu? Adalah putra Cakrabuana. Ya anak Ki Kuwu sing lanang yana telu. Telu je ya telu kan sampean kan weruh Pakungwati bae anake. Hari Rabi Bantene sih duwe anak beli. Iya kan? Kan kawinan karo wong Banten, balik lunga kaji, kapale pecah, terdampar ning Ujung Kulon, kawin karo adine Sang Hyang Sira, duwe anak telu. Siji Pangeran Arif, loro Pangeran Jati, telu Pangeran Carbon. Pangeran Jati ana ning wilayah Losari, Pangeran Carbon sekitar Cirebon, baka Pangeran Arif wilayah Sindang Kasih sampai tekang Indramayu. Mana duwe turunan Ki Bagus Warida, Warida duwe anak. Lah siapa? Ya kerombongannya Ki Sidum, Bagus Sentayem, Bagus Abid. Konene Sentayem duwe anak arane Bagus Rangin. Oh, Sidume duwe anak Demang Secayuda karo Wirayuda. Konene Secayuda duwe anak Arsitem. Oh, saja oh, kemah. Ya, jadi ya ini kan perjalanan sejarah. Ya kenapa? Ya karena Isra Mi'raj sendiri adalah perjalanan sejarahnya ada. Nabi mencari jejak-jejak sejarah nabi-nabi sebelumnya. Karena pada waktu Nabi diangkat menjadi rasul kan diprotes, turunan sing endi? Dia kenapa? Karena orang-orang Yahudi Nasrani tahu kalau Nabi itu harus turunan Nabi. Dzurriyatam ba'duhum min ba'd. Ini Nabi ning Arab keturunan sing endi? Laka Nabi ning Arab. Loh, laka aja kan nggak ada. Nabi yang lahir di tanah Arab cuma Nabi Muhammad. Iya, Ibrahim ning Palestina kuburannya gak lahirnya ning Palestina. Nah, ning Arab kan undang Nabi Ismail. Ismail lahir di wilayah Palestina karena dipisahkan dari ya istri pertamanya, akhirnya dipindah meng tanah Arab. Nah, akhirnya dari mana Yahudi dan Nasrani itu percaya? Ketika ditunjukkan bukti sejarah artefak makom Ibrahim. Ini Ibrahim pernah bertempat tinggal di sini, bahkan meninggalkan anak yang bernama Ismail. Nembe Yahudi Nasrani percaya. Kenapa? Karena ada bukti sejarah. Barang kita nih kayaknya kan bukti sejarah pratal kabeh tokin. Lah ya iya, zaman yang kunci ngadu atuh, Arjawinangun ki durung suwe zaman Belanda. Ya, Arja Winangun mah zaman Belanda, konene pecah dadi Praja Winangun manane kah? Ya, itu kan dalam kondisi per Belanda 1800-an Arja Winangun terbentuk. Oh, saja ao ao wah. Tertinggal kari dodok di kamar kene ki, kari bayar bengkel wulane ki ora lunas ta durung kin ki. Ya iya, jadi sejarah, ya sejarah itu penting dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Kenapa? Ya karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri kan diperkenalkan dengan sejarahnya Nabi Adam, nanti dipertemukan dengan Nabi Isa, dipertemukan dengan Nabiullah Yusuf alaihi salam, sampai di langit ketujuh Nabiuna Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dipertemukan dengan Nabiuna Ibrahim alaihi salam, sampai ngadep ning Gusti Allah oleh perintah salat kang limang waktu. Untuk apa? Untuk menjadikan umat ini bersatu. Jadi zamannya Nabi, Arab itu bersatu dengan sholat berjamaah. Jazirah Arab itu bersatu dengan sholat berjamaah. Seluruh dunia bisa bersatu dengan sholat berjamaah. Bengen. Tapi hari ini kewalik gara-gara sholat pada tukaran. Iya. Sijine kunut, sijine beli kunut. Ya bisa gawe tajuk dewek. Sijine terawihne 11, sijine 23. Ya gawe masjid maning ukurannya. Iya kan? Dulu dengan sholat manusia bersatu. Sekarang gara-gara sholat menusa tukaran. Sholat itu harus seperti ini. Sholatnya Nabi itu seperti istilahnya kayak ilok ndeleng Nabi kah. Kader gak jare siraku. Ya iya. Kader jare bengotot. Ya harus seperti nggak bisa. Semuanya kira-kira kok. Bisa jamang mana-mana ning masjid kene besok titenana pada beli sholatnya. Pada wayang ngadeg, ruku, sujud, serok titenane sing ngawi takbir. Takbir bi ana sing dhuwur, Allah. Ya beli. Ana sing ning sor kuping, Allah. Ana sing cendek semene, ya Allah. Ayo sorokane beli. Iya kan? Ana maning sing ngadep Gusti Allah sampai merengket kewedin. Allah. Wis tekan kene kita tangane mubeng wur. Ini bagaimana? Nggak ada urusan. Nggak ada urusan. Sing penting ngadeg madepe ning kiblat. Bakal madepe ngetan ndau tek protes ukurannya enggak. Sembayang apa madepe ngetan ki? Maka madepe masih ngulon, ya kan, zuhure papat, asare papat, maghrib itu ya wis pada berarti. Ya adapun takbirnya kedhuwur ya wis enda bokat pengennya mekono. Wong sing cendok semene Allah, ya wis jar temen. Alhamdulillah, kudu pada ya beli mungkin pada wah, bacaan ya beda-beda. Anda begitu takbir Allahu Akbar sing diwaca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Nah, namanya yang begitu Allahu Akbar Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Ya itu sah-sah saja. Yang penting masih madep ngulon. Udah jadi masalah kita mah. Ya bakal begitu Allahu Akbar sedakap, ya sedakap gak sejen ana sing ning dhuwur dada. Ana sing ning weteng nutupi bodonge kah. Ana sing beyekan sedakap. Ini mana yang gak ada urusan. Iya kan? Apa maning waya tahiyat. Wah, sok titenana tahiyat macam-macam, anu at-tahiyatul ngegem bae tangan. Mubarakatuh sampai tekang salam. Ana sing at-tahiyatul begitu asyhadu alla nuding tangan aku. Asyhadu alla ilaha illallah. Ana maning begitu asyhadu alla bari dongol selap dongol. Ana surok titenana. Ya yari kita mah iseng sih tak deleng nak lah enakan temen dongol selap dongol selap. Aya nasi makonon ka. Ya kan, ana sing begitu asyhadu alla ilaha tauqi penudune kemu bang gur gur, ya ana sing makonon ka. Itu bagaimana? Ya masing-masing punya alasan. Ya itu iya kun pengen nuding ya nuding mah, tapi kudu nuding, wajib nuding, bakal beli nuding beli sah priwen sing beli duwe penuduh. Misalkan ya iya, ya itu kan bagi yang sempurna, yang tidak sempurna. Nah, makanya hati-hati karena hukum itu tidak sama. Meskipun pelakunya itu ya kan perbuatannya sama, ketika pelakunya berbeda, vonis itu bisa berbeda. Nyolong ayam pada-pada nyolong ayame, siji dibebasaken, sijine penjara 3 wulan, sijine 5 tahun. Pada nyolong ayame. Tapi kenapa jangan dibebasakan? Ya karena menyolong ayam, karena ngelimangan. Nggak akhirnya, ya akhirnya terpaksa. Begitu ditangkap, ya ngaku. Ayam endi? Didol beli. Ya beli, ku masih ana. Dau tek pangan separo, kun mah bakanu ya los. Ya kan? Nah, akhirnya kan pertimbangan hakim, oh ternyata kelaparan. Bisa bebas kan? Bisa. Si jine, ya golongan bocah kene beli iseng. Ana ayam lembar krekep bae kau ora. Iya ya kena 3 wulan. Iya, tapi kenapa aja kang si jine 5 tahun? Ya memang pegaweane bocah kun mah. Sering mancing metu ning penjara, berarti kan residivis. Perbuatan yang sama, vonis hukum bisa berbeda. Makanya bakal belajar hukum, ku belajar pengantar ilmu hukum. Mencuri hukumannya sekian, pasalnya sekian. Belajar dong ilmu pengantar hukumnya. Enggak semuanya seperti itu, bro. Lah ya iya, kalau hukumnya ya iya, hukumnya begini, ini, hukumnya begini, ini. Tapi ketika ada reasoning lain, ada alasan lain, itu hukum bisa berubah kok. Ya makane belajar sing temenan, bakal wong alim, wong pinter, beli gampang ngapir-ngapiraken wong. Bakal ngajine tegas, yang ngajine haram, kafir, beli pati pinter biasane. Sok titenana. Duh, kenapa? Ya karena hadisnya weruhe mung siji, kullu bid'atin dolalah. Iya kan? Mung-munge, tapi bakal kiai nggak mudah memutuskan karena dia banyak dimensi hadisnya. Hadis ini menyatakan ini, hadis ini menyatakan ini. Jadi ya kuwen bener, kuwen bener, kuwen. Akhirnya banyak pertimbangan, bukan tidak tegas, malah sing tegas rada goblok gitu ke. Iya sok bae titenana kiai-kiai sing cerdas, kiai-kiai sok kare modele Kiai Mustafa Akil. Iya kan, Kiai Said Akil, Kiai Mustafa sok gampang beli. Kafir, haram, ya ora. Loh, kenapa? Ya karena sejahat apapun manusia dia tetap Islam kok. Ya sekalipun nyolong, iya nyolong kan tetap haram sampai kapanpun. Tapi Islam tuh tetap Islam karena nyolong itu tidak membatalkan Islam. Terus yang bakal dipikir mana yang nyolong gak kersane Gusti Allah. Memang gaya Gusti Allah mengkonon. Ya, terus arep gawene siapa? Ning kono mau beli ado mikir. Ya yang adanya maling itu kan bahaya, ya bahaya jare siapa? Justru gara-gara ana maling, ana pekerjaan sing arane satpam. Iya beli. Lamun laka maling, kayak ana beli satpam. Berarti berapa Allah ngasih makan dari pekerjaan sing arane maling? Sing dadi satpame ana wong pira? Akhirnya gara-gara ake maling, ana wong gawe pabrik kunci, pabrik gembok, berapa karyawannya? Lah ya iya. Loh terus gawe CCTV. Ya itu cara Gusti Allah. Ya tapi tetap sampai kapanpun nyolong tuh haram. Ya iya, tapi aja nemen-nemen sengit ning malingku, barokah unku. Ya masa aja kan kun gawe Gusti Allah. Yang setiap ada kebaikan pasti ada kejahatan. Sampean gawe sumur. Begitu sampean gawe sumur, otomatis Anda harus bikin comberan. Bener beli? Lamun gawe sumur beli gawe comberan, comberan kabeh dadine. Masa aja sok. Tapi walaupun begitu, ya tetap bagaimana comberan iku oli gawene kita, oli beli anaknya kita dusa-dusa ning comberan. Ya beli karena kuwen kotor. Walaupun itu buatan Allah Subhanahu wa taala, walaupun itu dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, ya jangan lakukan dong. Ya, tapi aja nemen-nemen sengit kalau maling ku ya priwen sih. Kayak konon-konon kan makhluknya Gusti Allah. Ya karena nanti pada akhirnya ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya jangan menilai sesuatu yang besar kemudian melupakan yang kecil. Karena yang kecil juga sama pada akhirnya harganya tuh. Masa aja kan sok baik. Sampeyan deleng sapi, sapi larang beli regane. Larang, larang di sapi karo suket. Iya kan? Ya orang berpikir ya larang sapi ya, Kang. Ya karena tapi kan sapi bisa gede semono kan timpani suket. Sapi nembe celetet pira, paling 5 juta, 10 juta. Bisa harga 20 juta ketika wis umur 2 tahun. Timpani suket enggal dina, sedina sekandek pira bayar wong. Kongkon luru suket sekandek, ning Dermayu wis 30 per kandek. Bakal 2 tahun 700 dina. Apa beli 21 juta? Iya, ya si suketku. Berarti larang suket, larang sapi. Oh iya, berarti larang kabeh ya iya, tapi suket bisa subur duduk karena daging sapi, duduk karena subuh susune sapi, tapi karena teleponge. Berarti telepon larang beli. Makanya aja ngina-ngina telepon bae siraku. Ya, itu kan menunjukkan regulasi keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang kita menyepelekan telepon, kadang kita menyepelekan maling, kadang kita menyepelekan orang-orang maksiat. Bisa nih sampian subur solot ngibadah. Kenapa? Karena terdorong aja sampai kayak konon. Ya gara-gara telepon beli dari semangat. Yang ibadah ini tambah subur gara-gara telepon. Lah ya iya, alhamdulillah. Makanya jangan pernah menghina siapapun karena itulah regulasi yang Allah berikan di dalam kehidupan. Ketika kamu mampu berpikir di dalam kehidupan, engkau akan menemukan semuanya adalah ayat-ayat tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika manusia itu mengerti tentang ayat Allah dan kebesaran Allah, maka beli bakal kaget. Suarga, neraka, urip, mati sama, semuanya menyaksikan tentang kebesaran Allah. Lamun mancing suarga ya mangga Gusti, kader tekang neraka ndelengaken kehebatane sampean. Kita mancing suarga ndeleng hebate sampean, ning dunya tetap aku menyaksikan kehebatan dirimu. Oh, iya, betapa hebatnya Gusti Allah, Pak. Manusia dianjingaken nang neraka, diobong, diedek-edek, diiles-iles, beli mati-mati. Coba bayangin, hebat beli Gusti Allah. Ngene dau kelindes ning sepur be tewas kabeh. Bareng ning neraka ya digodok, ya dibakar, ya diganden, pretel, dongol, urip maning. Ya hebat temen ke Gusti Allah kok. Iya kan? Ya, akhirnya surga, neraka, dunia semuanya itu hanya melihat kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya bakal wong wis kaya kono dia wis ora wedi ning apa-apa, Pak. Kita urip ning dunya ya pangerane Gusti Allah, besok mati pangerane siapa? Ayang Gusti Allah maning. Ya iya, begitu ning dunia Gusti Allah Rahman Rahim, tekang akhirat Rahman Rahim. Sama enggak? Yang ngapain kudu putek? Dadine putek kan kamu bermasalah dengan Gusti Allah. Dadine rada ngeper ketemu karo Sadidul iko geriangke. Kan ngeper dadine. Tapi ketika kamu di sini baik-baik saja dengan Tuhanmu, nanti kamu di sana juga baik-baik saja dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dadine mau mati kan durung baik-baik saja kita karo Gusti Allah. Kesubuhe masih kawanan. Iya, kadang-kadang duhure keliwat, masih durung balik pegaweane ora. Ya iya, banyak ya sesuatu yang kita tinggalkan dari perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakane kongkon ngadep Gusti Allah engko maning. Engko kenapa? Karena kita merasa masih belum lengkap. Maka muga-mugia kula lan panjenengan sami kelawan ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki bisa kebuka alam pikir, oh ternyata dahsyat banget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isra Mi'raj juga menunjukkan kepada Nabi Muhammad, ini loh kebesaran diriku. Kamu jangan pernah merasa kecil. Dunia di hadapanku itu bukan apa-apa dan bukan siapa. Siapa? Karena begitu ndeleng alam dunia sing alam malakut. Karo wijil sawi ki gede wijil sawi. Berarti cilik mentik dunia. Sok lamun sewijil sawi kah? Dunia sewijil sawi. Indonesia kuning endi? Iya, wong sewijil sawi Indonesia ning endi? Arjawinangun ning endi baka semono. Berarti tingkah pola manusia ning alam dunia tidak akan pernah berpengaruh terhadap kerajaannya Allah Subhanahu wa Taala. Wong cilik mentik. Ibaratnya semut ngamuk ning masjid kuwen. Wah, kerojotan. Kayak orang beli masjidnya. Rubuh beli. Beli serok jejeken sampai tekang pada potel kabeh sikile gemang semuraga. Silakan kamu bertingkah pola apapun tidak akan pernah merubah kekuasaan Allah Subhanahu. wa taala. Itu yang harus kita catat. Jadi ketika kita melakukan perintah Allah Subhanahu wa taala, hakikatnya adalah untuk diri kita sendiri. Gusti Allah ora butuh. Gusti Allah gawe bumi, apa Gusti Allah butuh bumi? Ora. Gusti Allah gawe angin, Gusti Allah gawe langit, gawe banyu, gawe segala. Apa butuh Gusti Allah? Gusti Allah ora anginan maning gak urip. Tapi untuk apa Allah semuanya menciptakan itu adalah untuk kehidupan manusia. Saking emane, saking sayangnya Gusti Allah ning manusa. Mung sing dieman-eman salah trimane lho. Kata kongkon nyungsep sedina ping lima kiyak liwat maning kliwat. Ya, Masya Allah, maka muga-muga Isra Mi'raj dalu puniki, peringatan dalu puniki bisa membuka alam pikiran kula lan panjenengan sami, membuka wacana berpikir kula lan panjenengan sami, ndadosaken kula lan panjenengan sami kembali bersemangat dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kurang langkungnya saking kula nyuwun agunganipun pangapunten bilih wonten kelepatan atanapi kekurangan saking ungkapan kula awal sampai tekang akhir. Monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'una kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Semanten mawon saking kula, kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.